Cayar neng endi? Kowe neng endi to, Le? Pensi, Bu. Pensi. Pensi. Wes, ya. Leh, bapak tumbas ke es teh sik kono, Tang. Mbok tuku dhewe to, Pak. Aku sak enek acara Lah arep dok ning ndi to? pensi kok, Pak. Ayo, Dot. Yuk. Pensi. Opo meneh bocah iki? Mas. Dene ajeng tumut pensi to. Nggih, pangestune nggih, Bu. Oh, nggih, Mas. Muga-muga lancar, sukses. Amin. Monggo. Nggih. Aku mah kok ora kok pensi apa ya? Es teh is. Tutup Lah. Lah arep ning ndi to? pensi. Lah sapa-sapa kok pensi? Sing lucu ya apa toh? Modelmu lho, jeng kura-kura. Kita tuh satu tim. Bukan saling ngece. Saling ngece. Lalu kelompoknya Pak Dul wae, Mbak. Ya wis yo latihan. Yo. Cek 1 2 3. Cek 1 2 3. Ku mau iki mik to. Tak kira tongkate jeng kura-kura. Lalu kelompoknya Pak Dul wae kono. Mon. Pensi apa to, Mon? Pensi. Iya, bocah-bocah mau do dandan. Jare arep do pensi ngono iki, Mon. Sampane jare ngaku ibu-ibu gaul kok. Pensi ora ngerti to, Bu. Lah wong ngerti kuwi bahasa netizen kok. Nek pensi kuwi lak dudu bahasa netizen. Kowe iki malah guyu-guyu mudeng apa ora? Bu. Pensi niku napa to, Bu? Latihan sik lho, Pra. Gampang lho, dadak latihan ngopo? Gampang piye to? Aku ya butuh latihan ki. Jane wong loro ayo, Mas. Dadak ngejak Mbak Iis barang lho. Wong baik wis pengen melu lho, Pra. Mulane ade latihan sik ben mateng. Nambahi beban. Wong aku wis kudu dandan lho, Pra, masa ora tuk melu. Lalu kelompoke Pak Dul wae. Kah, kono isine wong lemu-lemu kabeh kok. Pokoke niki mengke konsepe kudu mateng tenan, Mas. Yo jelas mateng to, Mas. Nek masalah ilustrasi niku mang pasrahke kula. Pun to, percaya kula. Wingi enek wong nangis. Kula iring niku samsaya geruk-geruk. Jelali lho, Jo. Kena ora lali lho, to. Masalah deklamasi percaya aku. Guyu-guyu jane mudeng apa ora kowe, Mon? Awake dhewe takon karo wong salah kok, Dik. Momong ki ora mudeng pensi apa? Ki niki sakderenge kula jawab. Jane nek masalah apa to oleh pensi niku? Kae lho, bocah-bocah do dandan melitit. Bener, Mon. Wong mau tak tekoni jare yo arep pensi ngono kok. Oh, alah. Kok walah tok idong apa ora kowe? Bocah-bocah iki arep melu lomba pensi. Lomba pensi lomba apa? Alah sing kae lho, Bu. Memasukkan pensi dalam botol kae lho. Kuwi pensil. Apa ampun niki, Mas. Niki terlalu tegang niki. Pripun to? Lah wong puisine we menggebu-gebu lho. Ah, nggih, tapi nek musik niki wau terlalu tegang, Mas. Semangat karo tegangnya beda lho, Pak. Nah, Oh,
Ayo ganti nek ganti. Pertanyaanku ki pensi dudu pensil. Momon nih ngawur kok. Wong pensi kok memasukkan pensil dalam botol. Nah, menurutku ya kuwi ya bocah-bocah kayak ada lomba memasukkan pensil dalam botol. Mulane istilahnya pensi. Mosok nek lomba pensil kok bocah-bocah nganggo pakaian setilmen. Mulane kuwi lak ya ora masuk akal to. Nek lomba pensil kok pakaiane boys men. Makane kuwi dijenenge pensi, Bu. Lomba memasukkan pensil dalam botol dengan pakaian sing full style. Niku istilahnya pensi. Demurang. Apa ya ngono? Ya mesti ngono. Ngono piye? Mas Momo ni mbok rasa sok tahu to. Sing dimaksud pensi kuwi pentas seni, duduk lomba memasukkan pensil. Oh berarti nek panggung lagi. Nanging ngopo perasaanmu ning aku kowe luwih milih Mbak, cari ngejak latihan kok malah bengong to, Mbak. keluar kelompoke Pak Dul wae kono. Ora ngono to, Pra. Gawe koreo lagu dangdut ya nganggo mikir. Pak RT piye to? Mosok ngenekke panggung acara kok wargane ora ajak rembukan sik. Wah, kebangetan iki. Apa kowe ora dijak rembukan to, Dul? Mboten to, Bu. Penak ini Wedi. Awake dhewe latihan dhisik dienggo ngisi acara panggung. Wah, mengke sik, Bu. Kula tak protes Pak RT sik. Oh, ngenekke acara kok wargane ora dikandani. Lah kok sampeyan senengane buang-buang energi lho. Buang-buang energi pripun to? Niki prosedur lho, Bu. Lah timbang tenagamu iki mbok go protes nang Pak RT, mbok mending dienggo latihan. Nah, oleh gini loh, anaknya Pak RT orang ngabari. Itu mungkin siji, itu mergo sakit repote. Loro, itu wargane ki repot. Di wong uripe nek pikirane ki sing positif ngono. Ya. Ayen ngono, ajeng ngisi acara napa, Bu? Trio wae no, sampean aku momon. Trio apa meneh iki? Alah sementing kotekan nganggo ember kuwi lho, Mon. Sing penting gayeng. Wah, masuk kuwi. Ya wis, ayo latihan. Gah, isin aku. Lah kok isin piye to, Mon? Lah wong dienggo gayengke HUT RI kok isin to, Mon. Mbok rasa isin-isin to, Mas. Engko tak supporteri. Duh. Anggere mbokne subat jauh sira muni ngono wis rasa indah. Wis latihan. Nanging ngopo perasaanmu ning aku kowe luwih milih kowe ninggal aku ninggal Maju tak gentar membela yang benar. Maju tak gentar hak kita diserang. Maju serentak mengusir penyerang. Maju serentak tentu kita menang. Asolole. Lah. Kowe iki seprono seprene kok asolole wae to ganggang. Solawatan cenggakmu asolole. Iki lagu perjuangan yo asolole. Ya sorry, kok spontan kok, Bu. Spontan kuwi ora asolole ya. Uhui. Ngono. Uhui. Ganti lagu ae. Wis kowe nyanyi, wegah kowe nyanyi. Lho bukange senggakane mau ngasolole terus ah. Nyanyi aku nang.